sing gedhe pangapuramu Kang Mas pepucanku jantung hatiku sambangku mongawan cidalu ngrobet dosaremu kelawan garwamu Kang Mas Kang Merah titisake more lestarine kabeh pirantine tan ana ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke remuke atiku iki yen pancen ngelingi bocah telu iki apa tenan sida dadi cah telu tak ngerti dikopon mendah boyo yen to sita urip kelawan dika mesti bahagia mulia jur lair putri Selestia
monggo keluarga Margesit foto saringan kalian Pak Wid Sarimbit. Laras. Monggo. Cokeknya Indonesia istimewa. Kerja bareng Putra Usaha Multimedia ALJ Audio. Sumawur cahya lintang asri rinenggo ing awang-awang anyekseni prasapaning ati amung sira juwita kang tak tresnani masuk sinureng ing pamuji ubayane datan baling jeni labuh tresna saking rupita panyuwunku kukuhing prasetya tenan lho ya Mas aja minani janji oke baik senadyan nyabrang samudra agni setyaku ora bakal sun lincati senadyan munggah pucuk ing harga tresnaku ora bakal sirna saking rupita kang tumeka sirna awit gedening rasa tresna sinawung kidung asmarana ketya tumeka anjating nyawa Nimas wong ayu mating tilam sari ya mung sira mangka mustikaning nala senajan sewidodari tumurun ing Arjapada setyaku ora bakal kenggo ing Trasopawit genging tresnaku marang sliramu Yayi bayuh telek Telek pencung. ayo mas ayo sumawur cahya lintang asri rinenggo ing ngawang-ngawang anyekseni prasapaning ati piye Kang Mas amung sira juwita kang tak tresnani tenane lho tenan sinurung ing pamuji ubayane datan baling jani labuh tresna saking rupita panyuwunku kukuhing prasetya ora ana wanita liya kajaba sliramu Cahayu tenan lho ya Mas ya senadyan nyabrang samudra agni setyaku ora bakal sun lincati senadyan munggah pucuk ing harga tresnaku
bakal sirna saking rupeta kang tumeka sirna awit gedening rasa tresna sinawang kidung smarana tresna tumeka oncating nyawa ya senadyan nyabrang samudra agni Setyaku ora bakal sun lincati senadyan munggah pucuk ing rega tresnaku ora bakal sirna saking rupeta kang tumeka sirna awit gedening rasa tresna sinureng kidung smarana setya tumeka oncating nyawa setya tumeka oncating nyawa Dewi Mayang. Oke baik. Iya muda cocoknya istimewa. Selamat malam Mas Tarno Tania Jaya Mas lagi baik. Wis pirang taun lawase ana kene ngandhen tekane ngantu-antu nggonku nunggu nganti putih rambutku masuk Pak Dede ngon jegrik monggo. Wong ayu enggal bali kanggo nambah kangen ning ati najan sak kedheping netra ati gelo muga antuk tombo Nganti kagawa ngimpi gawang siramu wis teka nanging ati dadi gelang tak geleki sliramu ora ana asik monggo Pak Padi Mas Joko saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen nate anggong tresno bebarengan ketumpombo
yen mau tresno ra kudu duweni apa rasa jroning ati nanging piye kabeh tak lakoni Ya panyuwunku mring sliramu matangi sing iki liwat angin wanci wengi aku titip salam kangen jroning ati. matur sembah nuwun. Oke, masih bersama Muda Laras Hoka Jawa Indonesia Paradis Sejal Bos Sukro. Yo, soke rockernya Indonesia. Putra Usaha Multimedia. Oke, masih bersama Muda Laras Hoka Jawa Indonesia. Sikap. Anganku ngamboro anembus mega ngitung lintang sesuluh padang rembulan Mbak Riri. tak goleki ana ngendi si panjerino tak titipi kidung keketak ing jantung. Hubungan pangrambanan aku sarang rangkit jiwaku tak kirimi layang kitir tak sabir kengin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir Aku goleki kali kotak. Rino wengi wayangmu beda adikku sing ngotirno saumpama Ya, terima kasih, kapan Gus. kaya aku bisa gegam lintang renggo entahing rembulan. Ayo Bos Sukro. Sekar bakar ing ora-ora kang cekar bebas kudu mete sing tirta dalasi luka ketiga Muda Laras joganya Indonesia ALG Sound System Putra Usaha iki syutingipun spesial Bos Sukro ndawung sokek mania. kayang basukra ala demese Iyo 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 kangenku amboro anembus mega ngitung lintang sesuluh padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerino tak titipi kidung keketak ing jantung. Lunggungan kang rerembatan amu sarang rangkit jiwaku tak kirimi layang kitir tak sabir kengin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir Kita goleki tali kotak. Rino wengi wayangmu beda hatiku sing tirta saumpama kapan boyo aku bisa gegam lintang renggo entahing rembulan. aku sampai
kingko Oh. Kaya sakedheping netra 3 taun wis katon ning mata kaya tulus sing tresnaku aku setya ngenteni sliramu batinku ora nyelaki dika tansah prasetya ing janji boten rinten boten dalu wewayanganmu kumantel ing netraku bungaing atiku bisa bebrayan mung karo sliramu paribasan kembang alum siniramba nyu embun kang aku opah topah Sik ayo ayo nenek wani sik masukin Yamang siji panyokongku dika tansah tatapo ing janji urip bareng karo aku bisa nganti takkan yakini udah leres tasih sesaran karawitan jangkep muda laras sinenggoyong video syuting Putra Usaha Pak Supri Papi Celin selamanya asa kaya sakedheping netra 3 taun wis katon ing mata kaya tulus sing tresnaku aku setya ngenteni sliramu nyelaki pancen dika ganti lan ning ati Renten boten dalu wewayanganmu kemandeling mitraku apa ya ngaing atiku bisa bebrayan mung karo sliramu paribasan kembang alum siniramba nyu embun kang agung opah topah jangan kena dipiyak lanjut oper oke baik Yamang siji panyuwanku dika tansah ing janji sedo ing janji urip bareng karo aku ya bisa nganti tekan kaki nini caca matur nuwun Pak Bayan yo
masih iki bersama jan Muda Larasoko. penggemar ngantek teko kene kabeh. Putra Usaha Multimedia. Kering sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratapi buruk nasibku, nasib buruk seorang tunawisma. Jembatan menjadi perlindungan dari terik matahari dan hujan. Beginilah hidup yang aku jalani, entah sampai kapan hidup begini. Muda Laras. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Uripku tansah keluyuran, sisa orang yang aku makan. Langit kanggo gendeng omahku, lan lemah kanggo jogan emperku. Uripku tansah keluyuran, sisa orang yang aku makan. Jembatan Oh, lah kok menjadi neneh. tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Beginilah hidup yang aku jalani, entah sampai kapan hidup begini. Matur suwun Pak Bayan. Lah kok mak jeling wis. Muda Laras. Iya, goyang bariri. Alon-alon Mas Penny Jeling sugeng midhangetaken Mas Wibisono. Pak Men. Jeneng kula kowe apa lali marang aku iki ya nimas nalikane nandang susah sapa sing ngasani Gawe
ngono aja ngono. Mas Sugeng tak ajari kendel gini ya. Allah, wani nyedak entrane. Wani lho Mbak. Demok ya ora apa-apa. Wah, aku yang demok wedi. Aku demok wedi. Karo kancane kok wedi, karo karo kanca kancane ngaji dhewe. barang kok ya. Kanca apa? Ngaji. Kanca ngaji ya. Oh. Pancen ra kelingan. Yo. Ya kan Mas, kowe janji bunga susah padha dilakoni. Ya Muda. Ora. Memburu sinden laron sugeng sugeng rawuh. Monggo monggo. Monggo sami beksa, monggo Pak Boyong. Iya iya iya. Masuk. Jenang kula kowe apa lali marang aku iki ya nimas nalikane nandang susah sapa sing ngasani kowe kok njur malah lali marang aku sidik mesti nesu terus ngajak padu jangan suaranya blek diduduki Pak. Wonten kok Pak, sae Pak. Jos. Pancen ra kelingan. Jaman ndek biyen ya Kang Mas. Kowe janji bunga susah padha dilakoni. Saiki pancen katon rapi apa bangunan kutha saged asri dalan-dalan tansah katon rapi masyarakat guyub rukun lan nyawiji Uripe rekoso
ojo lali baktiya mrekarsane Gusti pancen katon rapi pembangunan kutha saged asri dalan-dalan tansah katon rapi masyarakat guyub rukun sregep ngaji paribasan ora mangan sego saben dina mangan tiwul jangane karo rejeki Gusti sing maringi ojo lali baktiya mrekarsane Gusti saiki zamane wis beda desa kutha sasat ora beda biyen mulang mong tansah rekoso ning saiki bisa labuh maring negara nggih matur sembah nuwun dile wong atiku nalikan desa pisan ketemu wong ayu dadyolanku padha ati rinten siang dalu yo hati sawiji najan atau tak lakoni
Iya. Lanjut. Sabda pandita ring siramu ayai sisiku mugi Gusti lilani tresnaku bakal dina mati. Jatile wong atiku nalikane sepisan ketemu Bambang tuku gedang wong ayu dadi lagu godho ati rinten siang kalau yuk Wiro bakul gedang Kanan kocampi ya hati sawiti najan aja talakoni Mbak Rini jurah kamu linggih nang kono iya sangkling celuken kon mrene saiki peh Mbak Rini ra tau dicop ra iso terus moh. Yuk. Sabda pandita ring siramu Hey ha hey hey ha ayai sisiku mugi Gusti lilani tresnaku bakal dina mati. Yo, spesial buat Bos Sumro. SPP diterima. Yo. Ayo Mbak Rini gasken. Lelakonku jamane analika ing pamulangan aku duwe kanca putri grabyan ayulah helan batine mergo kemutan ireng manise nanging suwa ora bisa urip bebarengan Ngono iki ngono tetep tresno lahir batin aku malah dredeg oh aku malah dredeg dikancani Bu anu Riri
Karepku dhuwur wae ngono ning ngene iki aku ndredeg kok. Redek. Iya. Iya, monggo. Selamat malam Mas Wiranto. Mas Ari Peleman Mania. Mbak Bulan Jere Jatioso. Mbak Sigi main RT Sukorejo. Aku duwe kanca putri Grabya ayu lahir